Kali ini aku dihadir masih bersama GT Production. Nadyan aku loro ning sisi nanging ning ati tansah kelingan Masa manis janjimu kuwi larani ati sejen aku loro ning sing kuat nyangga tatu sing ana dodo. Yen aku kondo apa anane wong sing ning sandengku ben meluku piye tenane aku loro ning sing kuat nyangga tatu sing ana dodo perasane yen eling kowe angel tambane. Wong sing ning saningmu yen melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku kondo apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Aku loro ning sing kuat nyangga aku sing ana dodo perasane yen eling kowe tambane. Hey. Opo aku salah
nalika biyen aku lan kowe Ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Yeah. Caca, yuk ya. Halo, Mbak Ayu.